mau berpisah guys dan mau diadopsi guys. Dadah. Ini kembarannya. Kasihan ya di WA. Itu anak Pani. Pani. Apa nih? Mau naikin ini luka. Isma Abi. Sekarang. Mas Maiko lagi. Mau dibawa Mbak Lisa. Tapi ngano apa iki luwih ngano ndak apa luwih lulut dibandingke karo sing iku nek didusi manut iki si terserah mbok jenakna sapa iki jenane mone pun-pun ngene ngono wis ditulis sakalong iya jangan nakal ya ikut Mbak Nisa ya iya ikut Mbak Nisa iya ini enggak iya putunya sekuisi ya kan orang anu sing ikut ditaruh ning isar ya. Ben punya teman dek ne ben gak kesepian iki mau dibawa Mbak Nisa we manut iki Mbak timbang sing iku anu nek ditusi manut mlungker ngono gak gak anu iku yo luwih gesit iki ta Mbak Nek lagi pisanan jadi keren ya. Salep apa? Salep jamur. Anak ya. Atau nih sapi. Oh nih sapi. Iya. Jajal deh iki tukokno deh. Kok angger ditukokno sing iku kok mbok tukokno iku terus saya gak. Loh. Iya nek tembasnya ndak ya. Berapa mbak? 7.000 lo murah tambah kurang iki piro iku 25 lo ikut Mbak Nisa ikut iki lu yang ngaruh mbak dijak dolanan luwe nganu iki karo sing iki karo sing pin-pin iku jak dolanan melayu nek iki jak dolanan gelemi jak main dudu siapa dudu dicokoti iki lho sapa pan-pan bapake sama cilot iku arek-arek digigiti ya dibantingi kabeh iki iki nek samene kan gak ngono Mbak mie kan wis gak begitu. Sing nani cisake. Iya, kok kasih si ngono ndak? Siapa? Poni ikut kan di situ. Benar temen eta sana. Sayang. Ape lari ke. Di pamitan ayah. Pamitan ayah. Panas.
disuruh ana ndak si siapa pin-pin ngono ya ben pisahan ya. Tapi lu mana tiki? Iki kan lu nengin ni dek dek dek. Kira, depan ni kira dek dek. Kira. Kembangane, apa iki jenenge kepalane kira. Eh? Kalau kita kau ya, ya dek. Kalau kami iya dek. Kiko Swadisa, sing pinter lo ya, jenakal ya, jenakal ya. Dadah pi pun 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 dadah bu dadah bu. Halo. Dadah. Ya.